manter saksa dolan nang gedhene Dodo jayaning Surya Candra kartika menyang Darumuhung punika tejanira Sri Atmaja pinanganten kekalih ingkang giya sumungkem hangus pemadaning Kang Rama miwah ingkang ibe sigra lenggah temungkul amari kelu yayah Konjama Bertala mukane Hestining driya denira mangun braentan sah sinuyudan marang wilasaning Gusti kang ngakare loka teka kaya mangkono pangudas maning driya lamun kawiyos wijiling lisan nuwun-nuwun Kanjeng Rama Ibu kula ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti mugi konjuk sahanda pepadanipun Paduka Rama Ibu kula ingkang putra nglenggana kebak ing kaluputan miwah kadosan dereng ngantos caos piwales kadharman Paduka parikedah lelomban wonten samadyaning bebrayan Agung Rama Ibu wis anakku genduk Alia Firdaus Pati kelawan sira Bagus Asik Andi Purnomo banget panarimane Rama kelawan pun Ibu ora lewat muli pangestuning Rama kelawan pun Ibu gente tampan loro kula jroning sira ngancik lan lelomban ana samadyaning bebrayan agung pun Rama kelawan pun Ibu ora bisa paring apa-apa ya mung temuli wigatekna pitungkasing Rama telung perkara kang kinarta anggo adeg-adeg sarta teteken anggonira bakal mbabar kulawargane kula ya kuwi siji dasarana utama loro madya lan telu nista utama-utamaning wong jejodhoan iku mau ingkang kakung kudu hamengku hamemulang dening kang wadon kudu rumeksa kang sarta mituhu dening kang angka loro madya kuwi gesing tengah salir tumindak kudu mapan ana tengah-tengah aja demen keluwin lan aja demen kekurangan tumanjane tansah mat sinamadan daya ginayan tanduk aris ulat manis marang sesamane uluk dening kang wekasan ya kang angka 3 nestaning jejodhoan ya sing kagung ya sing putri aja demen tumindak cidra utawa nglena iki pewaler iki pepacuh tembung asari iki larangan sanadyan to manungsa ora nyemurupi nanging yekti Gusti ku ora sari kuluk mula para winasis nate ngendika kang surasane Sura Sudira jayaning kang kret soh brasta tekaning olah Dharmasuti sapa kang disa ing wahyuning sirna sapa kang demen tumindak cidra ing kono bakale muspra wis kula jaya wijayanti nirbaya niring sangsaya rahayu kang samaya tinempunine lang-langing ramyang sasangka gumemyar mangkin tanpa siring
Sangya para tamu, para plenggah kakung saputra ingkang satudahat kinurmatan, tumuli mangke kepareng kalajengaken poto pangeston perangan ingkang sepisan malih katur saking keluarga kadang pisan Sutrisno, keluarga ageng Bapak Haji Basuki Rahmat saking Cilegon, Banten. Sinten kewala ingkang kepareng kapendhet gambaripun wanci mrunggan kasumanggaken namung langkung rumiyin panyuwun saking pamengku gadi dimohon dari keluarga besar Cilegon yang diambil gambarnya antara lain Bapak Haji Hardianto, keluarga Bapak Haji Akub Harahap, keluarga Bapak Suroto, keluarga Temanggung, keluarga Pati, dan juga Yayasan Radotul Janah Cilegon. Yang sudah kami panggil dipersilakan waktu